wabarakatuh. Kawilujengan karaharjan rahmat saha berkahipun Allah Subhanahu wa taala mugi tansah tumendak lan kasarira kita sedaya. Minal aidin wal faizin, sugeng riyadin, sugeng lebaran, nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Bapak Mubalik Al Ustadz Kyai Haji Slamet Riyadi ingkang kula bekteni, Bapak Lurah dalah sedaya pamongipun ingkang tansah dados tetuladanipun bebrayan. Pangarsa RT setunggal saha RW kalih ingkang sami luhuring budi, para sesepuh, para pini sepuh, kakung miwah putri utaming budi lan ingkang tansah kula bekteni, sedaya warga RT setunggal RW kalih ingkang bagya mulya sarta adik-adik ingkang kula tresnani. Minangka pambukaning pepanggihan halal bihalal ing dalu menika, monggo kita sedaya tansah memuji wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang murbeng dumadi. Dene ing dalu menika kita sedaya sami saged rawuh wonten ing Balai Kalurahan Mirigambar utawi dalemipun Bapak Subangi ingkang saperlu sami silaturahmi halal bihalal apura ing apura antawisipun para warga RT setunggal RW kalih. Sholawat saha salam tansah kita aturaken konjuk Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minangka rahmatan lil alamin saha sampun nilaraken utawi marisaken agami Islam dumateng kita sedaya. Kanthi gegebengan menika tansah kita tindakaken kanthi temen-temen lan tumemen, insyaallah gesang kita saged bagya mulya wonten ngalam donya dumuging alam delahan. Bapak Mubalik, Bapak Lurah saha para pamongipun, ibu-ibu, bapak-bapak miwah para warga RT setunggal RW kalih ingkang bagya mulya lan tansah tumindak utama. Gegandengan wekdal sampun nedahaken tabuh pitu jumbuh kalian serat sedahan pramila pepanggihan silaturahmi halal bihalal ing dalu menika kita wiwiti kanthi maos basmalah. Monggo maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Kita samya ngayu bagya wontenipun halal bihalal menggih warga agung RT setunggal tuhu samya nunggal makempal. Minto aksama sedaya kalepatan mugi lebur kabeh dosa, suci lahir terusing batin. Para warga RT setunggal RW kalih ingkang bagya mulya, kula Etika Anjar ingkang minangka pambiwara badhe amaosaken urut-urutaning lampah inggih adicara silaturahmi halal bihalal ing dalu menika. Inggih menika adicara kapisan palapuran pangarsa inggih ketua panitia halal bihalal. Kaping kalih tanggapwara pangarsa RT setunggal. Kaping 3 ikrar utawi prasetya halal bihalal. Kaping sekawan tanggapwara pangarsa RW kalih Kalurahan Mirigambar. Kaping gangsal pengaosan halal bihalal saha puji pandonga. Kaping 6 pepanggihan silaturahmi halal bihalal paripurna kalajengaken salam-salaman. Mekaten para ingkang sami rawuh kakung miwah putri menggah rerencananing adicara halal bihalal warga RT setunggal ingkang sampun katata para kadang panitia. Adicara kapisan inggih menika palapuran pangarsa panitia halal bihalal. Bapak Mubalik, Bapak Lurah saha pamongipun, Bapak pangarsa RW kalih saha pangarsa RT setunggal ingkang bagya mulya. Adicara kapisan inggih menika palapuran pangarsa panitia halal bihalal warga RT setunggal ingkang dipunsarirani Bapak Slamet Riyadi. Sumangga. Salajengipun tanggapwara pangarsa RT setunggal RW kalih. Paripurna palapuran pangarsa panitia halal bihalal kalajengaken tanggapwara ingkang kapisan saking pangarsa RT setunggal RW kalih ingkang menika katur Bapak sugeng kasumanggaaken.
Salajengipun ikrar utawi prasetya halal bihalal. Para warga RT setunggal RW kalih ingkang kula bekteni, lampah kaping 3 inggih menika ikrar utawi prasetya halal bihalal saking para warga ingkang sami rawuh ing dalu menika. Saking para muda dumateng sesepuhipun warga RT setunggal RW kalih. Pondene ingkang badhe amaos ikrar halal bihalal inggih menika Bapak Bangi Sumangga. Pondene ingkang badhe maos ikrar halal bihalal wakilipun generasi muda inggih menika Sederek Yudi Sumangga. Ingkang nampi ikrar halal bihalal minangka wakilipun bapak-bapak saha ibu-ibu warga RT setunggal RW kalih inggih menika Bapak Supardi. Minangka wakil bapak saha ibu ingkang badhe nampi ikrar halal bihalal inggih menika Bapak Reza saha Ibu Rini. Minangka wakilipun muda-mudi ingkang badhe matur ikrar halal bihalal inggih menika Sederek Nur saha Sederek Arisa. Katur bapak-bapak, ibu-ibu saha adik-adik generasi muda RT setunggal ingkang badhe anganyahi kewajiban ikrar halal bihalal sumangga sami pinarak majeng. Salajengipun tanggap para pangarsa RW kalih Kalurahan Mirigambar. Para warga RT setunggal RW kalih ingkang bagya mulya, ikrar halal bihalal sampun paripurna. Ingkang menika monggo sedaya ingkang sami rawuh menika sami kersa paringi pangapunten saha sami nyuwun pangapunten kanthi ikhlas lan lila legawing penggalih supados saged lebur dosa lan kalepatan kita sedaya. Wusananipun kita sedaya saged Idul Fitri resik malih sedaya dosa kita kados rikala bayi nembe lahir. Lampah kaping sekawan inggih menika tanggap wacana saking pangarsa RW kalih Kelurahan Mirigambar dumateng Bapak Haji Nasruddin Sumangga. Salajengipun pangaosan utawi andharan halal bihalal saha puji pandonga. Ibu-ibu, bapak-bapak miwah sedaya warga RT setunggal RW kalih ingkang sami rawuh silaturahmi halal bihalal ing dalu menika, monggo kita sedaya sami midhangetaken pengaosan utawi andharan halal bihalal ingkang badhe dipun sarirani panjenenganipun Bapak Supanji. Sumangga menawi sampun purna mugi katutup kanthi waosan puji pandonga. Salajengipun pepanggihan halal bihalal paripurna. Para sesepuh, para pinisepuh, kakung putri ingkang bagya mulya, dalah para warga RT setunggal RW kalih ingkang remen sabiyantu dumateng bebrayan lan tansah nengenaken kautaman. Amargi tansah pikantuk rahmat hidayah berkahipun Allah SWT, pepanggihan silaturahmi halal bihalal warga RT setunggal RW kalih ing dalu menika saged kalampahan kanthi rancak lan wilujeng. Ingkang menika monggo paripurnaning pepanggihan halal bihalal ing dalu menika kita tutup kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi warga kita RT setunggal RW kalih sasampunipun sami apura ing ngapura maringi lan nyuwun pangapunten anggenipun sami nindakaken gesang bebrayan tambah sae, tambah guyub lan rukun, sami sisinihan tansah manunggal cipta, rasa, karsa lan karyanipun. Kula Etika Anjan minangka pambiwara menawi anggen kula anglantaraken sedaya urut-urutaning lampah adicara halal bihalal ing dalu menika kathah kekirangan saha lepatipun kula tansah nyuwun lumunturing samudra pangaksama. Minangka panutuping atur, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.